Bisa ketemu wong ayu dadi laku nggodha ati riten siang dalu kinorban jiwa raga ngundang rasa tumete sing kalbu lir nguyai segoro datan bisa ngluluke atiku suwe kon ku ngenteni lewong ing antuk jampi dado ati nyawiji senajan napa tak lakoni sapa pandhita ratu mring sliramu dado ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal dina mati kira-kira saya gelem delok nganti jam pira? Papat. Wah, ya genah nek trimo jam 4 ae. Umpama nganti jam 5 jek sanggup. Gelem. Setengah 6. Sanggup. Lho gelem delok setengah 6. Dosa. Jam 6 ya dosa malah. Toprak nganti jam 6 berarti mboten subuh jenengan. Dosa. Tak terus nasik, Bu. Sabda pandhita ratu yen sliramu kadya ing sisihku mugi Gusti nglilani
Ki mau takon apa? Lah ketoprak kira-kira nganti jam pira? Jare jam 6 ae berarti ya dosa ora subuh. Ya ta ora? Nggih Bu jam 6. Wedi. Bar muni dosa wedi. Ora subuh pisan ya. Loh. Ditinggal salat terus mriki melih. Ya. Alah ora percaya ah. Ora alah enggak dia meneh. Kowe didongakno lancar kudune matur nuwun. Pak Klendeng, matur nuwun karo masyarakat Ngerang sak Kukuban khususnya Bapak Panitia, nyatane dongamu karo dongaku dijabahi karo Gusti Allah taala. Masalah apa iku? Awan bengi pentas ora ana alangan apa-apa. Ya ora ana alangan. Diparingi terang. Ora ana alangan, ora ana banjir kok. Loh. Lah iya mulane iku mesti diparingi terang ora udan. Heeh. Nah, ngono. Nyatane kondusif, aman terkendali. Beda karo tahun dhisik ya. Nek tahun biyen, tahun biyen iki mentu dagelan dagelan setengah loro. heeh. Sing nonton kare sithik. Lah iki Jeleng alhamdulillah isih rame. Isih rame ning ora wong kene ya napa kok. Wong kono-kono wong Ngerang wis minggat kabeh. Wis ora ana kabeh sing nonton. Nek sampean wong Ngerang nggih. Wah iki Ngerang. Enten keben tesih. Keben ora ana. Aku apal teng Piye? nek iki lho Ngerang isih. Nek iki lho wong ndi? Kowe ya Ngerang? Ya dongakno lancar. Wong ndase kaya kacang atom ngono apa? Kowe aja nyiya-nyiya karo sapadha-padha. Heeh. Sing penting dongane muga-muga masyarakat Ngerang nggih. Sing penting muga-muga masyarakat Ngerang diparingi panjang umur. Amin. Diparingi sehat, rezekine lancar. Iki ya tanggapan anu to? Suranan kol Mbah Nyai Ngerang. Alhamdulillah iso mampir ning apa ku pindah ning Batangan. Alhamdulillah panjer karo arang-arang ra masalah disyukuri. Wong jenenge rejeki. Aku sakwise melu Mbah Mutamakim saiki wis mulai sabar. Biasane biyen ngoyak panjer angger ketoprak panjer arang-arang tak tinggal melok ketoprak sing laris. Aku saiki wis ora deng. Lah perkara apa? Ya perkara jaman saiki tak mantepno atiku, wong urip ora mung nguber donya. Sing diuber ya seduluran, sing diuber ya kesabaran, ngono. Aku saiki wis alhamdulillah. Alhamdulillah apa? Ora ketang ketoprak siswa panjere arang-arang, tak syukuri. Iso ketemu karo dulur-dulur Ngerang. Ya. Jenenge rejeki ya sing gawa menungsane dhewe. Kadang wong duwe pemikiran ngene. Pemikiran piye? Nek wong desa ngingoni sapi ben rezekine lancar. Nanggap samben. Nggo samben. Ana sing wong desa nanggap ketoprak bar duwe gawe ben diparingi rezeki lancar kaya Pak Jupri. Bos dompeng nanggap ketoprak ndek gawe pisanan. Iya. Ben diparingi rezeki lancar. Aku ya padha ae, aku nek ndagel tok ya kurang no. Lah kowe piye? Oh aku mara nggone wong tuwa, nggone mbahe. Mbah, aku rezekiku ben nglumpuk. Ki carane aku nek ngetoprak iki kudune nang omah tak sambi apa? Ngingu wedhus le. Aku terus ngingu wedhus. Ki melu ngingu wedhus. Ngingu wedhus aku. Ning nyatane tenan, rezeki ana sing nggawa dhewe-dhewe. Wedhus tak ingu, tak cancang ning guritan. Wangger sore sampai magrib nyuwara. Negel. Negeli manuk goblok. Wedhus kok negel iku. Nyuwara. Mbak. Jam 6 ana wong mara nyarutang 200.000. Lho, Wedhus negel pisan ya. negel piye ta wedhus kok negel ta? Ngara. Nyuwara. Gang sedina wedhus tak cancang ning guritan munin meh. Mbak, mbak. Banak ana wong nyarutang 1 juta. Lho, rezekine wedhus. Gang 3 dina cancang meneh. Ya. Tengah 6 muni. Mbak. Tak mbuarno. Mbak. Mbak. Tak mbuarno aku. Tak mbuarno terus. Pikiran rezekine kok akeh ngono. Nyuwara pisane 200.000, nyuwara pindho 1 juta. Wis tak enteni nyuwara ping 10. Mbak. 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 Tak mbuarno ae. Tak enteni bar magrib lho kok ana wong nyarutang aku yo ngono. Mbak, mbak nganti setengah 7. Mbak, mbak tak tuwiliki.
Jebul ora ono nyarutang malah bokonge wedhus krowok. Buadok mbok asu menawa. Wong ngene ku ya ora padha karo biasane. Jenenge Wedhus rezeki. bungane bungan ape digondol apa kok ora roh piye. Ora ngerti ya. Alah wong nyambut gawe kaya kowe iku. Beda karo wong kene lho. Nek piyai kene. Karo wong kono-kono, wong kene nyatane nyambut gawe kok tumanja. Iya, sampeyan arep gelem dikelompokno, sabar, innallaha ma'as-sabirin. Tebasan pelem ngono ae. Kaya sithik-sithik dikelompokno. Dikelompokno kayane terus dienggo tuku montor. Ngono kuwi ana. Dienggo tuku montor rengkel, montor truk. Treke ditulisi ora nyono. Ora nyono tukang tuku nebas peleme iso tuku truk engkel. Lah iya, tanggaku padha ae tukang tebasan pari. Kok sithik-sithik dikelompokno, kayane dikelompokno kelompok dienggo tuku montor truk padha wae. Ora ngira. Wes tukang tebas pari iso tuku motor. Aku lah niki kaya ndagel iki sithik-sithik tak kelompokno. Ben Iya. setahun, 2 tahun muga-muga tak kelompokno sampeyan tak tuku montor truk. Tak tulisi ora Lakon. Apik iku. Kok ora kelakon piye? Ndagel lagi sedina rong dina wis mbok nggone Mbah Suyik nek kepengin tuku montor. Alah, Mbah Suyik. Japan. Ya nek. Wanger wong niki wis enjakan tangan Dik. Sesuk maine batangan bar kok ngerang mampir gang 6. Ana apa le, Deng? Wis ah kok tak dono enak-enak jare. Ngomong apa? Alah, aku selawase jegi urip ora tau sikil mecak daerah kono iku. Lah wingi rong dina. Alah ora. Lho rong dina mbek aku. Alah aku rono ora sepatunan. Ora tau mecak ning kono. Alah, pancal pisan kowe engko malah. Ngomongamu. Wong uripe ya ana penake ana ora penake. Jelas nek lagi diparingi ora penak, ora usah ngresula. Nek diwenehi penak, aja sombong. Kuwi kuncine wong urip. Lho. Dek ngono piye? Oh iya Mbah Mutamake wis ngomong ngono kok. Wong kowe ora gelem ngaji. Lho, kowe tau ngaji? Lho ngilingi karo ngaji. Aja padha nelongso jamane jaman rekoso. Lho. Urip pancen angel. Eling lagu iku, Pra. Mula ora usah ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Terus Ulat aja peteng nek dikongkon kudu sing temen lho. iya are. Iwak wedhus Dipangan ambune prengus. nah, iwak sapi Dipangan marai gizi. iwak celeng Dipangan ya ora keneng. iwak babi Sirikane para santri. panganan apa iku najis muga ladoh panganan apa iku najis muga ladoh. Mulane wong urip iku sing penting kudu iso siri. Aduh. Apa to, Pak? Aku wis tak hindari perkara jatuh, perkara tiba. Lho ana apa? Aku nak tiba sepisan wedi, tiba pindho wedi. Lho kenapa? Wah aku gejala stroke ringan mbok tibakno. Lho sing nibakno sapa? Lho aku lan ngejak nyanyi. Iya. Lah kok iso tiba? Lah nek mbok inggati. Lho sing nginggati sapa? Ora nek baleni kok wong ora ana sing nginggati sapa-sapa, wong kene nuturi apik kok. Lho delok ndredeg aku. Dredeg ya ana apa? Wong kene ora salah apa-apa, aku kan ngejak kowe nyembah, Ya. ngilingi karo Mbah Mutamakim, wong urip kudu sabar, ngilingi lagu jaman biyen. Iya. Aja padha nelongso, Urip ning alam donya. urip ning alam donya. Urip pancen angel, Mula ora usah ngomel. ati kudu seneng, Terus. nyambut gawe ben atine ayem. Ati kudu tentrem nek dikongkon kudu sing temen. Lho bener. Iya sajak nyanyi nembang panganan mes panganan. Ya. Iwak wedhus Dipangan ambune prengus. iwak sapi, Dipangan marai gizi. iwak caleng, Nek iso ora keneng. iwak babi sirikane. Para santri. Panganan apa iku najis muga ladoh.
panganan apa iku najis. Mulane kudu disiri. Tiba. Apiye? Ayo ora salah. Kenapa aku kudu tiba wong kene iki pincet pisan tok nyapa kok ping pindho. Gak aku. Oh gak aku. Kenapa? Wong perkara ngono ngiring para santri iwak babi, siri para santri kok nek nganggo panganan apa. Ora nganggo ngono nderapi ate. Lho wong iki cegese ngene lho. Kowe padha karo ngilingi nek iwak sapi iki dipangan mari gizi, iwak celeng ora keneng. Iwak babi iki sirikane kaum santri ngilingi. Berarti kowe ya rukun Islam roh piye? Lho rukun Islam ya roh no. Lah piye? Jidat, rolat, lukat, patso, moji. Rukun Islam jidat-jidatan iki piye? Lho nek sampe dijat-jidatan. Lho iya no. Rukun Islam ora ngono ah. Rukun Islam ana 5. Siji syahadat, ping loro salat, ping 3 zakat, ping 4 poso. Lho piye? Iwak pujian yang masjid. Lah iya ana rukun Islam jidat-jidatan iki. Ya ana. Ya ora ana. Mbahmu ta makem nek marahi ngono. Lho, Siji jidat. jidat-jidatem yo. Lho kok siji jidat jidat. Jidat iku siji syahadat. Sadat siji sadat. Disingkat jidat. Siji nomor siji maca syahadat. Rolet. Rolet iku malah tombok. Rolat. Rolat. Nomor 2 nglakoni salat. Lukat. Nomor 3 zakat. Patso 4 nglakoni poso. Moji 5 ibadah haji. Nyapa kok jidat-jidatan niku? Lah siji poso sadat ana pira? Syahadat ana 2. Wah, pinter iku. Syahadat tauhid karo syahadat rasul. Heeh. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Loh. Nomor 2. Salat. Salat karepe. Salat karepe dhewe. Salat karepe sapa? Lah kan jajal takon ibu bapak-bapak salat karepe dhewe, salat karepe sapa? Ya karepe dhewe. Lah iya. Masjid salat ana pira ana lho? Salat ana 5, salat ya 2 padha ae. Wajib karo sunah. Sing wajib Wajib dilakoni entuk ganjaran mbok tinggal dosa kaya subuh ngono ku mau ora kena. Nek sunat Karek delok calake. Nek calake tekan esuk, Ketok esuk. tekane sore, Teko sore ya ketok sore. lho diketoki diapakno? Lah ketakokmu sunat bare. Salat sunah. Sunah. Lah sunah iki mbok lakoni entuk ganjaran nek ora masalah. Oh ngono. Sing nomor 3 Zakat. Zakat yo sedekah. Sedekah nek ana wong njaluk, fakir miskin, yatim sepatu, yatim sandal. ya yatim piatu. Kuwi mbok wenehi kanthi ikhlas. Lho nek iso tangan tengen menehi, tangan kiwa aja nganti ngerti, kuwi jenenge ikhlas. Iya. Ngono, ora kaya wong jaman saiki ngekeki beras dipoto, ngekeki dhuwit diposting ora kena. Kuwi jenenge ora ikhlas. Patso 4 nglakoni poso. Poso wajib karo poso sunah padha ae. Iya. Ramadan lan sak liya-liyane. Moji 5 ibadah haji. Ning Mekah ya? Enggak. Lho ndi? Ya ning Mekah ora ning Mekah ning ndi? Lho kaji nang kose pira? Arang. Pira? Lah kok ndedek pira jaman saiki 150 juta. 150 juta. Ya. Wah aku jane ape rono ape ngulon suwe ya aku cek. Wis ndedek pira? Dikit 750. Kalau nggo tuku pathok ngono lho mendem kowe. Oh muga kaji 150 tok lagi klumpukno 750.000 lho. Etik piye-piye lah aku karepku ape ngulon, Dut. Ya ngulon ya malah apik. Nang Mekah iku ya jenenge wong Islam iki tetep kepengin nang Mekah kabeh. Kaduan nang Mekah. Nang Mekah kaduan. Lho jare ape ngulon? Ape no kayen. Ape ngarit kowe. Mas Dedok kan metu. Ibu-ibuke kan mau sore wis diarep-arep. Iya. Kon nembang-nembang sing apik, pepeling, kon nembang pepeling. Oh, padha karo ngelingno ya. Ya, masyarakat kan kabeh. Iki lakone babat kajen. Oh, ngaji sembari menyanyi. Mas Dodak. Iki ibuke tulung gawe pepeling le.
Pepeling, kok mari pepeling ana jalukan apa? Di awal saya utang loh Mas. Saya Utang apa? Duit wis tak tamani. Ora apa-apa, duwene pepeling sik kan lagune kan Ngelingke. elingne sambil ngaji. Utange lagune apa? Lamunan. Ya engko mari bar pepeling dikeki lamunan. Ngono. Gaekne pepeling sik Sakeh lho Mas sing ngomong karo kancamu. Tejo Asmara, Mas Tejo njaluk pepeling Mas. Oh. Soale iki dagelane bojone Panjak, pemusik. berarti bojo karo musik ngono. Ya kudune dibojo. Iki mang kowe, iki mang kok lakone ngene kok kowe uda. Lah mangkune diwi-diwi ngono. Mangkone dhewe-dhewe rawuh arek kancane nganggo jaket rene uda. Ora iya klambi apik ning Klambi to, penting ora uda to. Iya. Ano Mas Tejo, pepeling Mas. Monggo Mas diaturi pepeling. Mas Tejo, orjine Mas Tejo. Kok guyu to? Monggo Mas Tejo ya. Mas diaturi Mas pepeling. Tejo, pepeling Mas Tejo. Kerja bareng JNC Audio. Mari kita taturno lamunan karo ibuke, bapake nek arep ngersake lagu mau Ngersake lagu ditentuk iki. Yo, mau mari kene terus nutukno lakone cek dawa. Munadi channel Seni Budaya Pati. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Wis wajine tansah dielingke. Wis wajine padha nindakake andan wis kumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakake agama limang wektu kudu tansah dijogo kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngadohke tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Production JNC Audio. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sewajine tansah dielingke wis wajine padha nindakake andan wis kumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakake agama limang wektu kudu tansah dijogo kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngadohke tindak
karo ngelingno masyarakat kene kabeh wong urip ki mong sementara ya toh. Jare ana wong Jawa kae ngomong nyambut gawe selawase kaya-kaya kowe urip selawase. Ning ibadah sembayang kaya-kaya kowe sesuk bakal mati. Nah, tegese wong sedia payung sebelum hujan ngono. Iki mau ana jalakan apa neh Mas Dodok sing ndek awan urung diwenehi lamunan. Lamunan nggih. Ya ta diwenehi aja nganti ndek utang. Nah, karo disapa-sapa Karo matur nuwun. sapa? Utangi karo sapa? Sing nyawer yo ora ngerti to, Pak. Ngerti wong akeh. Di awan pas medun kuwi. Nggih nek jeno kene ora. Ora ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Kan mlebu utang. Turuti. Iya. Karo ora lali disapa-sapa penggemar ingkang mijil saking tlatah pundi mawon sing isih seneng karo Tambak Romo, Kayen. Pokoke SB Lovers nggih. SB Lover mulai kecamatan Gabus, Tambak Romo, Kayen. komplit sakuban sing ora iso disebut asmane setunggal-setunggal, mergo nek tanpa penggemar sisa budaya mung apa, ya toh. Nah, lamunan. Sik. Spesial kagem ibu-ibu ingkang dipanggil. Oka Production, GNC Audio. Sekop yo. Sumpit angin ratri tansah ngenteni sedya rajan ketene ati angen-angen kumawung suwung ing wengi sepi tansah angranti tekamu yai. Kita doyang lagi bolo. Wong ayu ati
mulange wis lunas, lamunan wis diwenehi, nek ana kurang luwih njaluk pangapura. Eko bendarane wis rawuh, kursi palungguhane dicepakno Pak Lenteng yo. Cepakno, Dok. Anu. Ya sampun panjenengan Wis diaturi. Yen wis kabeh gawe reno penggali iki ora wigatine napa? Wigatine napa? mentas wae aku nampa dawuh saka ngarsane Rama Kyai Samsudi. Nggih. Yen to aku diwene papan dunung kanggo bebodi. Yen mengkure dibabat kena kanggo pondok pesantren. Aku lan Kakang Romat iki. Nggih. Ayo, sing padha banget. Wangi-wangi